Komunitas Cemeti Ranulinggo ngaturaken Cemeti maraton
dene jalaken para ganong wijil saka tarung tronggo tarung muda yes hujan ganong pinangka sanjungan miringin wijil saka tronggo tarung muda kanthi jejogetan masa wae ngono to. iya Aneh. Oh
Yanto. Jalan-jalan Alfi. Danong. Tidak mau sampai dengan beliau. Angaturankan jogetan dalam samangke. Ambok ini wonten toto persilanipun. Lalu disawer. Ente. Dia bebas ayo. Saiki tuan rumah njalui ado-adoan salto. Ado-adoan salto ono sawerane nang pojokan kono. Mesake arek cilik lho, Pak. Tolong. Lek sing cilik bene gak uman. Sing salto sing ewon-ewonane ku arek cilik-cilik cukup gawe tuku permen tok. Cukup. Meni sesuk sekolah. Ya iku lho, Pak. Iki wayahe. Tuan rumah mana tuan rumah iki? Lah iku gak rumah iku. Ayo. Beres e. Kok sing tuwek melu ra beres e. Lah ngono. baris kabeh baris ngadeg. Disiapne sik. Endi nek? Lah kuwi lho. Lho iki. Oh arek iki gak ketok aku. Ya Allah. Pak iki rada gatel tangane arek. Tuan rumahnya sapa siang sore? Ibu-ibu. Tuan rumah ibu-ibu monggo. Iki lho rek. Ojo Sing gedhe ngalah. Sing tuwek dhisik. Sik. Wah, lama jare jale 1000-an kuwi diundane 1000 kan ya wis lumayan to, Le. Ini jaluk 1000 lho. Duwe putih. Kowe mau jaluk piro? Kowe mau jaluk piro? 1000. Sik Mas, nek 2000 noleh piro, Bu? Telu, nek 20.000. Apa? Kurang iki. Boleh nopo to iki? Boleh nopo pen tambahi nole. Kuwi nole 6 juta lho kuwi. Kuwi dadi 2 juta kuwi wisan. Nole piro hitungan. Ditambahi kuwi lho tambahi. Gorengan, Bu. Sawerane ado sawerane nang kono. Yo, pokoke sing cepet salto rono oleh gede. Ayo Kang Salto. Sik. Kapan mana kate njaluk nang mae? Sik ojo di sik kabeh meneng. Hah? Oh, sik ojo dikesan sik. Sik ono. Di lho, endi? Borong siang. Dikongkon 1 dhisik kok. Telet.
Amoso. Saya seorang laki-laki. Jadi ini laki-laki itu perlu menafkahi. Ngono lho. Lha nek Hah? Sing gede nang kene lho. Sing gede nang Oh, kene. iku lho. Piye, Pak? Sing gede? Nah, iki. Ayo, ayo, ayo. Ayo, perang yuk. Mas, hei, nek carane ngono ya arek balik iki ya iso, Mas. Nah, ikan ono 5.000, 10.000. Seharusnya sauto, Mas. Gak iso satu lah 500. Iya, apa? Ngerti lho. Oh iya wis. Tak bos. Awas boyongin botol. Ayo Mas Bukan, goyang Mas Are. Tuan rumah tambah ngakali. Tuan rumah iki ngakali. Lah kok diakali. Lah bisa to. Kakek jungkok bungkuk. Ini kelek lho. Ayo tunjukkan. Nek kowe iso ayo. Ngendi to? Lah yo ngono, lho iku wis. Tengah-tengah foto diumpul. Lah kok eket ya. Tukang kenjane pakai tak wong soran. Pawange Mary. Lah iki ponakan apa ngakali tambane?
Cek cek. Itu loh. Si urung. Oh pawange tambah ngakal. Ayo ora nyambut gawe kok nganti melo jauh duwe. Daluan. Yo, enak kopeng. Duwe kopeng. Hei. Balekno. Balene. Tibane tuan rumah ini ngamuk lho marine. Opa kang urung nyambut gawe apa-apa kok njaluk duwe dhisik. Baleno. Loh, ya diplorot nih ta soalnya ngudeli nonjol nyono. Lah si gembol kok. Tapi ya percuma suwe gak tau ngentuk. Ayo nih, wis jam 11 nih. Toto alon-alon. Wis jam 11 ya. Yo. Laku alon-alon nih. Oh. Jatahe kan wis 1. 10.000. Jane oleh 2.000 iki. 2.000. Ngakali yo. Ngakali yo, mari 1 yo. Yo! Awakmu kliru. Satu teko kono njupuk 20.000 dhisik. Awakmu oleh 20.000 men. Sing korupsi iki. Lah mau akeh duwe jejer entuk. Awakmu mek oleh 20.000. 20.000 mean. Mu salto pertama teko kono njupuk 20.000. Sing 50.000 balane rono sik. Oh iki duwike. Lek ana duwe kok. Lek ana duwe lo matane ijo. Iku jenenge ora salto kayang iki mean. Salto dhisik rono. Oh iku kayang jenenge. Kudu salto. Yo kaya nonton iki kula soro kaya gini yo pirang. Mas Rizal. Monggo tepuk tangan. Itu lho sing wis satu. Awas. Kuwi dintit pawange jarine.
Boleh ono duwe iku. Ya lek duwe gak ketemu ya pawange digawa nang tengah ta. Pawange dipikul. Sing gondong aku rek. Aku oleh duwike lah wis ah. Bagi loro. Hei. Sing gondong aku. Saiki oleh bingoan. Oleh yo bingoan. Satu kaya ngono. Kudu disawer. No. Kok ya padha rebutan to. Wih. Kok ya padha rebutan. Nah. Ya.
kayang iki mean. Salto dhisik rono. Oh iku kayang jenenge. Kudu salto. Ya kaya nonton sih kula soro kaya gini ya pirang Mas Rizal, monggo tepuk tangan itu loh yang minta salto. awas. Gue dintet pawangi dari ini. Barang ana duwe iku. Ya lek duwe kang ketemu ya pawange digawa nang tengah ta. Pawange dipikul. Sing gondong aku rek. Aku oleh duwe lah wis ah. Bagi loro. Hei. Sing gondong aku. Saiki olehnya bingoan. Olehnya yo bingoan. Salto kaya ngono. Hei, kudu disawer. Kudu disawer. No. Kok ya padha rebutan to. Wih. Kok ya padha rebutan. Hah? Ya.